سبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وأعاد علينا ببركاته آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor kalih al-jaza'u. Al-jaza'u ku ngeresuloh. Nalika diuji Gusti Allah ku ngeresuloh. Apa artinya ngeresuloh? Ya ngeresuloh. Cara Jawa ini ku manggil lagi. Nek jurune ati iku ya yo paham, tapi diartine liyane iku malah apa menyesal apa piye. Rasulullah menyesal iku rak getun siji malih nek yo Rasulullah ngono wae. Masuk mari bapak sedo, ibu sedo, mau anak sedo pisan. Gusti Allah ka adil. Al jaza Rasulullah. Maka berarti ujian itu menjadi siksa dia di dunia. Sing nomor telu asakwa ilal khalqi. Aswakil sakwaku wadul-wadul. Wadul-wadul dengan makhluk. Masya Allah, wong sing kuat diuji Gusti Allah itu meneng gak kondo sopo-sopo. Orang ngeses. Diuji kurang ngeses. Orang unjal ambekan. Nek diuji Gusti Allah nyedot rokok ya napa yai. Nah ngedot rokok tak ngeses. Dalam bahasa Jawa ngeses ku gak ngerokok gitu. Jenenge unjal ambekan ngeses. Berarti ngeses ora, unjal ambekan ora, wadul-wadul ngene wong ya ora. Biasane kula jenengan nepi kantuk nikmatku meneng. Karena wong krungu. Tonggo-tonggo gak krungu. Tapi mbuh kemalingan mbuh apa ngono, wah gak trimo tonggo tok sak kecamatan krungu kabeh. Wadul-wadul. Petuk wong mesti dikandani, petuk wong dikandani, petuk wong dikandani. Ora takon bareng dikandani. Niki insyaallah nggih padha lari santri nggih ngoten. Pinuju leh wesel king bapake, king ibune mawon nang. Mosok enten kiai dikandani, yai kulo sawesel. Gak tau roh.
Tapi gue nek duite ilang, kiai ini diuyel-uyel. Iya to kula ical kiai anu lae yo to. Kowe iku nek wis lega tau lapor. Eh duit ilang kiaimu dilapuri. Iku jenenge syakwa, wadul wadul. Menten salah satu sederek kula teng Jogja. Masya Allah, gerai ini ku nemen gerai ini. Sampai bolak balik operasi. Gak boleh operasi. Tapi sak konco ini ku mboten nanti sumerep. Nabi apa ini ku sakit. Ingkang periksa ku namung tunggal saumah. Ini ku sing periksa. Soalnya kapan operasi kan didere agen. Tapi tonggo gak ada sing ngerti. Konco sak kantor nggih mboten sing ngerti. Nek nembe operasi. Lah kula niku rak wadul-wadul sampean. Operasi mata. Niku mboten wadul ning njaluk donga, njaluk pangestu. Lho bidane napa, Yai? Ngewayi kabar njaluk pangestu mbek wadul-wadul. Nek njaluk pangestu niku atine tetep ikhlas, atine tetep rido. Nek wadul niku ngomong wong atine ngersu, ngersu. Ku jenenge wadul. Wadul ku memberi informasi atine ngersu. Niku nggih jenenge sakwa. Memberi informasi biar kawan-kawan memberi doa tapi hati ini gak ngeresuloh niku jenenge sanes sak sakwa sanes wadul wadul pun kula baleni ujian Gusti Allah merupakan siksaan di dunia kepada orang yang diuji. Iki tanda-tandanya satu tidak sabar di waktu mendapatkan ujian. Nomor dua, ngeresuloh. Ngeresuloh. Yang nomor tiga adalah wadul-wadul kepada makhluk. Kondo-kondo, kondo-kondo, sing sifatiku, atine gak rito, atine ngeresuloh, kondo-kondo. Nomor kali, itilak niku untuk menghapus berbagai kesalahan dan dosa. Dicoba ni Gusti Allah duweno wong, duweno menungso, duweno hamba. Iku tujuane kanggo nglebur dosa. Nggih, ditakfiril khotiat. Ditakfiril khotiat, takfir iku nglebur. Khotiat ku keluputan dosa. Tanda-tanda ini kapane baliyah niku ngelebur dosa, ngelebur kesalahan-kesalahan. Niki tanda-tanda ini nomor siji wujudu sabri. Wujudu sabri. Anane sabar al-jamil. Asabril jamil. Sabar, sabar sing bagus. Sabar sing bagus. Nomor kali adamu sakwa. Adamu sakwa ora wadul-wadul. Sing nomor tiga adamul jazak. Adamu jazak ora ngresula. Nomor sekawan la sikola fi adail awamir wa ta'at. La sikola utawa adamu sikoli, tidak ada rasa berat, tidak ada rasa berat di dalam melaksanakan perintah-perintah Allah dan melaksanakan ibadah. Tidak ada rasa berat.
Di masa diuji loro, ibadah niku si enteng. Sebi niki nate kita rawosaken. Kelonjengan menawi diparingi sakit, iku biasane sok ibadah malah sergep. Malah sergep. Nggih. Kronono po sakit iku dadi jalarane mati. Mbok menawa sakitku sing kari iki iku dadekno mati, mulane aku tak sergep ibadah. Mati-mati pas tengah khususnya ganteng. Tengah-tengah khususnya pas mati ganteng nih. Tengah-tengah ngaji mati ganteng. Loro-loro budal. Jadi tidak merasa berat sama sekali. Kanggo jamaah yo rabut. Kanggo ngaji yo rabut. Kula koto seling nggih almarhum Bapak Abdul Manaf. Masya Allah. Aktif ngaji malam Selasa. Padahal piyambake mesti poso kapane rawuh sadarenge maghrib. Nggih. Pidah motore dijagang ngarepe kantor mriko. Kapan mun maghrib wong mlebu warung. Buka. Bareng terus nututi khususnya terus ngaji. Malam Selasa niku aktif mboten nate absen. Malam Jumat wonten sambung aktif mboten nate absen. Khususnya dateng Tulungagung aktif diwangi numpak sepur. Numpak sepur Abdul Manaf niku. Khususnya Tulungagung. Padahal piyambake gadah sakit sesek. Gadah sakit sesek. Lah iya to duwe sakit sesek cek koyo ngono. Poso. Malam Selasa aktif, malam Jumat aktif. Jumat kliwon ning Tulungagung aktif, diwangi numpak sepur. Allah. Sampai pada wektu badhe sedo niku. Ya baik nggih jamaah subuh tengene langgar. Nek dumugi langgar wis ora kuat ngeblak. Wis kon terusno kono. Lah sembahyang aku tak jamaah ampe gletak. Ya Allah, niku jenenge diparingi baliyah ning tidak merasa berat untuk ibadah. Nek kadang-kadang kula jenengan lungguh nek kula damel lungguh suwi kuwas selek ya. Lah kare apa kok wis suwi gak teko ngaji? Nek kok damel sila kuwas lho. Ya iya tinggi sila kesel wis ora budal. Padahal nggih mboten sakit mboten apa. Niki contone Pak Abdul Manaf niki. Nggih, lasi kola. Tidak ada rasa berat. Di dalam melaksanakan perintah, di dalam melaksanakan ibadah. Ora kraso abot. Lah umume kula jenengan mboten ngoten umume lho. Ngelu titik ngene wis ora budal. Apa meneh budal ngaji jamaah wae ora? Apa meneh jamaah sembahyang awal wektu wae ora? Kadang-kadang engkuk-engkuk. Kadang-kadang sembahyang lima waktu digawe traweh. Padahal ini kok namung ngeluh mawon ini. Ini ada menunjukkan bahwasanya ujian Allah berupa ngeluh itu merupakan siksaan di dunia. Lerek pancen ujian ini untuk ngelebur dosa. Nomor siji diparingi loro iku sabar. Nomor loro gak ngeresuloh. Nomor telune gak wadul-wadul. Nomor papate senajan loro ibadahe tetep aktif. Iku tandane ujiane Gusti Allah kanggo nglebur dosa. Lebur dosa. Piye ya? Ya bangsane Pulonia sampai Aceh iki wong sing ngresula apa ora ya.
wonge wadul-wadul lho ora ya. Bareng wis dhewe slamet iku gelem ibadah apa ora ya. Lah kapan enggak maka ujian Allah yang berupa tsunami itu ada merupakan siksaan yang langsung, yang kontan pada waktu di dunia. Wattaqu fitnatan la tusibannalladzina zalamu minkum khassah. Wedi fitnah. Kapane wis menimpa sira kabeh iku sing kene ora sing dolim tok, sing apik-apik ya kene kabeh. Wattaqu fitnatan la tusibannalladzina zalamu minkum khassah. Fitnah niku arti global niku enten tiga. Makna global, makna tafsil fitnah itu artinya ada 13. Arti global dalam Al-Quran, fitnah itu artinya ada tiga. Ada fitnahku artinya syirik. Fitnahku artinya syirik. Al-fitnatu asyaddu minal qatl. Tapi biasanya wong nek dihujat, dirasani, iku nini ngono, al-fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah lebih berat daripada pembunuhan. Saya tuntut di depan hakim itu karena mencemarkan nama baik saya. Nama baikmu lho kapan dicemarkan? Baikku dicemarkan nama baik. Bukan itu yang fitnah tuasad itu, bukan itu. Al-fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih berat daripada pembunuhan. Itu artinya syirik. Jadi syirik itu lebih berat dari pembunuhan. Karena pembunuhan masih bisa ditobati. Syirik tidak bisa ditobati. Tidak akan diterima tobatnya selama tidak kembali kepada Islam. Syirik. Nomor kali fitnah niku coba. Innama amwalukum ba'auladukum fitnah. Bondomu, anakmu, iku fitnah, ujianmu. Ujian. Di bondomu, anakmu, ujian. Karena bondo ngurusi bondo lali, zikir Allah. Kono ngurusi anak lali zikir Allah. Ngurusi bondo lali jamaah, ngurusi bondo lali ibadah, ngurusi bondo lali sembahyang, ngurusi bondo lali poso. Kata mboten segitu pula ngurusi anak. Mulane khusus Allah memberikan nggih peringatan. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhanika fa ulaika humul khasirun. Anakmu, bondomu, jangan sampai melalaikan kamu dhikrillah. Dhikrillah dalam tafsir sholat fardu lima waktu. Dalam tafsir. Tapi tidak hanya itu ya. Juga semua ibadah-ibadah kepada Allah jangan dilalaikan karena ngurusi bondo dan anak. Karena meluru ya, fitnah ku artinya cupu. Sing nomor telu fitnah iku bencana alam. Bencana alam. Wattaqu fitnatan, takutlah bencana alam.
Bencana alam ini kalau sudah menimpa yang terkena, tidak hanya kamu yang berbuat dolim saja, tapi semua akan terkena. Wabih kena. Penyengan persani, sebelum terjadi gempa dan gelombang tsunami di Aceh, sebelum itu terjadi beberapa hal yang dilarang oleh Allah. Perbuatan-perbuatan mesum. Jenenge perbuatan zina itu luar biasa. Sampai terjadi satu kamar itu berapa pasang. Satu kamar berapa pasang. Sudahlah farqu bainan nas wal fitik. Kemudian terus kekejaman luar biasa terjadi. Kekejaman terjadi luar biasa. Kedoliman terjadi. Tak pikir kena pokok Aceh terus kia. Bergunung kena gempa mana, kena banjir mana, gempa mana, banjir mana. Kadang kungguru tua tiku lerenono tukang le menandur ganja iku. Menandur ganja di lereni rak sudu. Karena ganja kan dengan senyum merusak generasi bangsa. Dari Aceh yang paling besar. Nek kadung menimpa fitnah niki, mboten namung sing dolim tok sing apik-apik kene kabeh. Para bapak lan para ibu, baliyah sing kaya ngoten iki menimpa dhateng manungsa iku saged dadi nglebur dosa nggih. Kalau memang satu sabar, loro ora wadul-wadul. Nomor telune ora ngresula, nomor papate tidak ada rasa berat untuk melakukan perintah Allah. Dan lakoni ibadah. Lajeng sing nomor telu. Jadi pertama niku panjen nyekso. Nomor loro lebur dosa. Sing nomor telu lirof idarojat ku ngangkat derajate wong. Ngangkat derajate kawulo. Masya Allah, api bahaya arwani kaya ngono. Kok diuji sampai kaya ngono berarti. Api Mbah Abdullah salam kaya ngono. Tapi kaya diuji Bikus Allah kaya ngono abote. Setruk ini pun anggi ujian sing abut sih Pak. Batulah salam niku nggih setruk. Mbak Arwani kudus niku nggih setruk. Abut. Tanda-tanda ni kapan ujian niku kuang kanggung luhurno derajat, kanggung ngangkat derajat, itu tanda-tandanya tiga. Nomor satu wujudu ridho. Hatinya ku rela. Sabar ambek rela ku aduh lho. Nek sabar iku atine tahan tidak menyesal. Gak ngresula ku sabar. Lah nek rido iku di samping sabar ditambahi demen, ngoten. Ditambahi demen dan setuju. Lah yo Masya Allah. Wong duwe loro kok demen lan setuju niku. Setuju. Insyaallah maringi ngene iki setuju. Sabar. Rela. Setuju. Menjen nomor loro
tumak ninatin nafsi. Tumak ninatin nafsi. Nafsiku nafsu. Nafsu ni ku wanteng. Nafsu ni ku wanteng. Biasanya nafsu ni ku geru jalan. Niki mboten nafsu ni ku wanteng. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ati ini kuanteng. Lu disiksa kaya ngono kok nafsu ini anteng. Nafsu. Padahal nafsuku mesti senengane awake waras, ora ngoten nggih, senengane niku. Nggih, rezekine lancar, nggih. Apa-apane ora seret, diparingi longgar dening Gusti Allah. Iku senengane nafsu. Kapan ngono atine anteng? Nggih. Nafsu aku ku anteng lho saiki opo? Yes, masuk tangan gak nyekel duit, tapi rekening pun yang bangsa kuwi sono 500 juta. Rasane anteng ati. Lho, iku nek nafsu anteng ngene iku biasa. Nggih. Yo masuk kanthi dhuwit jenenge panenan pari sono be 50 ton ya sono kanggo persiapan. Iku nafsu anteng nek ngene iku biasa. Lho mungkin nek coba kok nafsune anteng niku. Iku tanda-tandane kapan iku derajate diunggahno. Nomor 3 asukunu lil aqdar. Asukun, asukunku artinya tetap tenang menerima kepastian dari Allah. Asukunu sakinah. Sakinah, tenang, sukun hatinya tetap tenang menerima kepastian dari Allah. Lu kapan ana wujud ridho siji nomor loro tumak ninatu nafsi nomor telu asukun lil aqdar. Iki nuduhno nek ujian kuwi ngunggahno derajat. Kulo tasih emut cerita teng panjenengan. Cerita Ibnu Rumi. Ibnu Rumi tiyang saking Irak sing diuji Gusti Allah anake kathah ning mlarat. Suatu saat niku pas paceklik mun tigang dinten mboten nedha. Kabeh ibune mboten dahar, bapake mboten dahar, anak-anake mboten nedha. Sing estri matur ya benaam mergo isik misanani dewi utane paman kula kali pengen boten nedha tigang dinten boten napa-napa tapi putra-putra dus pundi. Terus sing jalur matur dawuh nggih apa sliramu duwe pandangan kanggo aku kanggo kerja. Ya mas, ning pasar kono ono jenenge sukul banain. Sukul banain niku pasar kanggo mangkale tukang-tukang bangunan. Ono kanggo mangkal ning pasar, kanggo mangkal tukang-tukang bangunan. Saman bidang riko, mengki mbok menon tentiang sing golek tenaga. Pun gua pacul kalian gua cikra udal. Neng beten datang sukul banain mlebu masjid sembahyang esok sampai bengi. Oleh sembahyangku ngangi surat ikhlas suratiku sampai oleh 11.000 surat ikhlas. Akhiripun diparingi rizki sing min haitsu la yahtasib. Arepun biar baik tu sembahyang ngimpi ketemu Gusti Allah. Ketemu Gusti Allah didawi ya benar Rumi. Ya.
10 ewu dosamu tak ngapura. 10 ewu derajat seliramu tak unggah no. Di derajat iku munggah 10 ewu derajat dosane disepuro 10 ewu dosa. Ini kisebab ujian niku ujian. Diuji melarat sing wedok melarat anake gak mangan. Niki ujian. Ini termasuk kelonjengan golek rezeki ku angel niku ujian. Aja misuh-misuh doae. Ujian. Iji sabar. Nemro tumak ninati nafsi anteng takdiri Gusti Allah. Dik nyambut gawe ku angel beneran yo dik yuk turu yuk. Ridho sing ridho ya Gusti Allah. Ya dene sesuk ya tak golek ah, golek pegawe wong ku wajib usaha. Tapi nafsu ini ku tetap anteng, ya apa-apa tetap anteng. Nah, poro bapak dan poro ibu, jadi kadang-kadang situasi nggih ngoten, kadang pasar nggih sok rame, kadang pasar ku sok sepi. Ana wong pasar ku guneman, nek ndelok rame rame pasar. Wong iku rame, tapi gak patek nek duit. Duit kudu nyang gitu parah nih duit sih. Pun aniki, okay. Kalau singkat malih, jadi ibtilak saking Gusti Allah itu ada yang memang untuk menyiksa, dua untuk melebur dosa, yang ketiga adalah untuk meningkatkan derajat. Para bapak dan para ibu, sak teruse niku wau. Fa yakhafu 'alaika an tatabisa turuku 'alaika. Wa inna ma yakhafu 'alaika min walabatil hawa 'alaik. Mungkin, mungkin lan memper yang dimaksud itu begini. Niku nggih tafsiran yang pertama. Niki tafsiran yang kedua, ya familu al makna, mungkin maknanya begini. Murid, muridku wong sing menuju tengene Gusti Allah, sing bener, bener-bener menuju maring Gusti Allah. Niku terkadang niku piyambake merasa bingung, merasa bingung, krono mboten gadah mursyid. Mboten gadah mursyid, tidak punya guru yang memberi petunjuk batin menuju Allah. Nah, iki mulane butuh mursyid di sini ini. Kalau menjadikan mboten gadah mursyid, padahal tiyang niku sing cocok ambek atine bisa nyedekno Gusti Allah, niku ana kalane sembahyang. Ana kalane sing saged nyedekno ning ngene Gusti Allah iku poso. Enten kalane sing saged nyedekno ning Gusti Allah niku zikir. Enten kalane sing nyedekno maring Gusti Allah iku sedekah. Enten kalane sing nyedekno Gusti Allah iku tetulung tiyang. Nggih. Niki kadang-kadang kula njenengan nek mboten gadah mursyid, mboten gadah petunjuk guru yang nasihin, nggih. Niki mboten sumerep endi sing cocok kanggo aku. Padha-padha kula sampean kabeh kula ora ngelu. Nggih. Apa ngelu iku nganggo konimek? Apa ngelu iku nganggo budrek? Apa ngelu iku nganggo neuralgin? Niku kula sampean kabeh mboten sumerep, mboten sumerep. Sing ngertos niku dokter. Nggih. Nek dokter sakit napa, Pak? Pusing-pusing, Pak. Ngelu mawon. Nah.
Niki penyebabi pusing iku apa? Ambek dokter nggih ditensi darah. Lah yo mesti ngelu wong tensine 250 e. Nggih. Hati-hati niki, Pak. Wah, ora ngerti biasane anu kula ben kepen ngelu kula tukokno sate niku waras. Lah ditensi 250 tukokno sate yo langsung, Pak. Lungguh penyakit-penyakit tiwong niku nggih kadang-kadang padha. Kula niki penyakit kula nggih watuk, sampean nggih watuk. Kadang obate siji. Krana napa kula gadah diabetes, sampean mboten gadah diabetes. Kula gadah tekanan darah tinggi, sampean mboten gadah tekanan darah tinggi. Niku padha watuke, tapi siji obate. Nggih. Lah sing cocok niku nggih embuh jari dokter setelah pemeriksaan. Oh iku biasane nggih budret kok iki teko budret ae. Budret dicampur mbek sprit. Wah, akhirnya tambah gotong ning rumah sakit. Nah, semanten iki kula pengen ibadah maring Gusti aku sing cocok nek masalah ganjaran sing kabeh kono ganjarane. Sholat iku yo gedhe ganjarane, poso yo gedhe ganjarane, zikir yo gedhe ganjarane, khidmah masyarakat yo gedhe ganjarane, sedekah yo gedhe ganjarane. Tapi sing cocok kangge kula, sing luwih utama kangge kula, kang nyedhek gustiku sing pundi? Pundi ku jenenge serupa, jenenge jumbuh, jumbuh. Yo gak perlu jumbuh. Nek panjenengan sampean durung duwe mursid, durung duwe mursid, yo endi sing mantep ning atimu? Sore maca Quran hadise yo kata sing nuduhne utama. Sembayang dalu yo kata sing nuduhne utama. Nggih. Lah krono mboten gadah mursid, kadang-kadang maca hadis iki wah iku nek zikir ngene-ngene. Wah, akhire zikir wae. Bareng suwi rapatek kroso-kroso terus moco hadis padilai moco Quran dikiri leren geti moco Quran moco Quran kok gak ketok-ketok terus moco hadis padilai moco selawat Qurane leren selawat niku jenenge mencolot rono mencolot merene soalnya apa? Soalnya gak ngerti ora ngerti sing li utama kanggo dheweke apa gak ngerti. Dan yang betul-betul dari gadah guru wis lakono-ono yang kabeh didum iki maca Quran sak mene persen kanggo sholat sak mene persen sampai ya seliramu duweni guru mur mursid. Nek duwe guru mursid takone teng gurune yai kula niku napa sing kedah kula lampahi iki niki sak guru mursid kertas. Nggih. Sing manfaat kan murid niku ngertos. Mane nuwun sewu nek wonten amalan-amalan. Nggih niku saene matur teng gurune, matur kok gadah amalan ngeten ya napa. Nggih. Nggih nek mboten pareng gurune ya leren dhisik, nek pareng mengke diterusno. Nggih. Kula sering bapak-bapak nonton niku oleh ijazah yang sanes. Kadang-kadang ditulis di blesek ning sak. Nggih. Kula matur Pak Yai ini. Ampun Yai Jamal, pun wiritan saking mriki mawon. Nggih. Nanti kula ijazah saking Mbah Abdul Wahab Sulang Rembang dijazahi. Nggih. Ampun Yai Jamal, pun niki mawon. Nggih. Bareng kula tingali ijazah-ijazah ku soalnya panjang ngerusak ati. Nek didelok saka hikmah lahir kaya hebat tapi ngerusak ati. Kula nate dijazahi wong yai nek iki diwaca awak sampean bisa pecah dadi papat, bisa pecah dadi lima. Nek kene enten sampean, kono enten sampean, enten sampean
Dan ngono temenan kabeh wong rak ngarani Pak Jamal wali ra. Wana te oleh ijazah malih iki nek diwaca sakit ngilang yai. Ambek duwe keris ngoten. Keris enten sahadat tulisane. Nek sampean waca ping 3 sampean ilang. Ilang gak iso bali rak repot. Lho iki upamane, upamane kula damel pas kula diundang pengajian ning Surabaya. Padha wayahe bicara wis jam 11. Wis wayahe kula munggah dereng ketok teko. Nggih. Kaukuh panitia utus putih pembicaranya satu. Anu anu. Padha aku wis lungguh ning ngene. Nggih. Soale ngilang soale. Wis lungguh. Luwaya dipanggil kalian pembagi acara. Lah kula iki mun ngetok, ngetok masyaallah, cek wis teko wit mau ngono. Wah wali iki. Wah ngoten niku, iku kan ngerusak ati. Rusak ati. Kuwi ati dijajahi kalian kiai. Kiai Jamal iku nek diwaca enten tiyang geting kali sampeyan. Nyawang sampeyan, nyawang-nyawang geding niku ngeblek ora kene ditambani. Sing nambani kudu sampeyan. Nek gak sampeyan sing nambani gak iso waras. Lha kok pomo nyawang aku ngeblek pirang-pirang. Terus tak usah bathuke waras, tak usah bathuke waras. Wah, wali kelas piro wajah balik. Lho, halase koyo ngoten niku kali yai mboten pareng, mboten pareng. Aja ya iso dilakoni. Ngoten. Semanten ku enten ijazah saking tiyang sanes diparing kanjenengan sing metu hikmahe, hikmah yang ngiram-ngirami edap-edapi, nggih. Niku kali yai ku mboten pareng, sing apik ku biasa-biasa. Nggih. Biasa-biasa mawon. Nopo male ilmune ilmu Jawa. Ilmu Jawa ku nggarai matine besok angel. Nggih. Matine angel. Nomor lorone nek matiku sulit eling dateng Gusti Allah. Nggih. Ilmu Pancasuna. Nggih. Ilmu Bandung Bondowoso. Nggih. Ilmu jaran goyang. Nggih. Ilmu welut putih bareng ngoten niku lho. Nggih. Para bapak lan para ibu sedaya mlane cara tulungagung niku mboten pareng nggih mboten pareng iku ndadekno besok nek mati angel iji nomor loro nek badhe mati niku angel eling Gusti Allah dikhawatirkan mati suhul khotimah nggih pun ditinggal mawon ngoten-ngoten niku ditinggal. Nah para bapak kalau terusno nggih rehni kula sampean kabeh tanpa guru niku nggih mboten ngerti sing lih utama ibadah kanggo aku ku apa? Apa salat, apa poso, apa zikir, apa-apa nggih. Niku gak perlu bingung berko ibadah kuwi kabeh kundadekno cecek maring Gusti Allah sampai sliramu duwe guru mursid. Kapan wis di guru mursid engko diduduhno kuwi tapi sing cocok kanggo sampean sampean sing sregep salat dalu iki sing dadekno kadang usul maring Gusti Allah. Salat-salat niku nggih apik tapi sing cocok ambek sampean niku poso. Mulai sampean ku sahwati gedhe. Wati gedhe nek gak poso ku kudu ngamuk wae. Kayak sampean poso kan lemes. Nek lemes iku akhiri badai iku bisa usuk ning niku Allah. Nek kapan maca Quran sampean kuangil, mergo kudu tekun nyekeli Quran. Sampean niku pedagang waya mlayu. Nggih. Pedagang antar daerah kapan sampean nyekel Quran. Nek ngono sampean sing apik pikir. Pikirku sak wayah-wayah, kapan-kapan, dimanapun,
dalam kondisi apapun mendikir mawon kangge sampeyan. Niki petunjuk guru gampang, nggih, gampang. Yang sangat dikhawatirkan itu adalah kalau hawa nafsu merajalela. Pengertian sing pertama niku hawa nafsu merajalela, kapan pinuju taat taati di aku, iki lho amalku, iki lho ibadahku, akhirnya jadi takabur, akhirnya jadi ujub. Nafsu merajalela ngelakoni maksiat malah gak gelem leren, maksiat tambah terus menerus, iku jenenge nafsu merajalela. Diparingi nikmat piro rumangsa kurang, lumasane sik setitik. Ku biasane kula jenengan sok ngono. Sedina duwe bati 20.000. Nggur 20.000. Pada bojoku ku mesti bedinane kudu njaluk sakmene. Anakku sakmene, ku durung bengese ku durung. Durung obate kelek durung. Selawe wah ya kurang. Lho niki lho. Diwe nikmat sik merasa kurang, rumah sari setitik, rumah sari setitik. Nah, iku jenenge nafsu merajalela. Iki kudu dikalah. No ambek sifat kona, kona. Kona aku drimo. Kona aku apa? Merasa rela pemberian dari Allah sekalipun hanya sedikit. Nggih. Kona'aiku merasa ridho pemberian dari Allah sekalipun hanya sedikit. Iku aja sampe ngerasa titik duwe piro-piro sik kurang, ngerasa titik duwe piro-piro kurang, ngerasa titik. Iku jenenge hawa nafsu merajalela. Niku nek pinuju maksiat, nek pinuju diparing nikmat, pinuju diparingi baliyah ngresuloe. Ngresulo luwih top elehe ya, itu apabila menerima ujian dari Allah menduga bahwa Allah tidak adil. Ini sampun dipunaturaken sak temene Gusti Allah maringi baliyah niku nggih, niku tasik kathah kawelasane Gusti Allah sing wono papat winginane niku. Jadi sing sangat dikhawatirkan niku hawa nafsu yang merajalela. Hawa nafsu merajalela di dalam pengertian yang kedua kesuni. Wis maca Quran emoh, sembahyang emoh, poso yo emoh, zikir yo wegah. Nah, kesenengan ini apa? Ya, kesenengan-kesenengan nafsu yang selalu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang sangat dikhawatirkan. Bu Bapak, Bapak Ibu semanten nggih, kang kula aturaken mugi-mugi nambahi ilmu dhateng kita sedaya ingkang manfaat lan barokah. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim na fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna. Amitna fi tariqati wa mu'afati minal fitan. Rabbi fa'na bi barakati wa dinal husna. Wa amitna fi tariqati wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakati wa dinal husna.
bi khurmatihim ba'amit na fi tariqatihim wa muhafati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi falatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi falatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi falatan sanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.